kanggo sepo mengko sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore. Aku ndeloke rupane Pras karo Komet iki lah ya Allah. Napa to biasane kira ngene-ngene nek metu e. Napa tak takon ayo. Ya Mak, napa kuwi Mak? Iso po ora tok ajan. Ora jane napa tarut? Pripun to? Kepiye? Aku kuwi rupane kaya ngene iki ke. Nek pas metu ki wong loro ki. Piye Pras? Jek. Napa ayo Pras? Napa? Aja. Hei, kok sik Met. Lho piye? Biasane to nek ana Mak Endang iki Pras ki ra munggah. Langsung mengkeret to. Ora wani munggah nek ana Mak Endang. Iki kok wani napa? Piye? Semangat. Semangat. Heeh, soalnya anake ra digawa. Oh, ra digawa. Aman. Aman. Dadi wani gleleng. Dadine kowe arep ngene iki to? Heh. Hah? Semongko. Ya, to Irfan. Lah piye? Muelon. Jare pas ono muelon barang. Iya tegan kambil gading bareng kuwi. Pripun? Oh nggih. Alah ora ketok ya, Mak. Ketok, ya maju. Yo maju, Mak niki, Mak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pripun Mak? Kurang tak baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora dijawab toh. Eram tak baleni. Heeh, Mama, kudu Mama. Heeh, atasi Mak. Assalamualaikum. Edan. Warahmatullahi. Nah, sing alus Mak. Heeh. Wabarakatuh. Heeh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye. Sik jawab sik. Engko nek wis jawab dadi gede. Anggon Mama Endang iki cilik kuwi kok. Alah, aja ngono kuwi. Ambil gading dari Mama yo. Sik. Lah piye? Hal cilik wele gawe angel raja. Ndo cilik. Ora apa-apa. Arek kenalan apa ora? Sinten? Arek kenalan apa, Mak? Aduh ya Allah. Pripun Mama? Ah, minder. Ora insecure. Nek kuwi wedok asli ya. Heeh. Wedoke suwek sithik. Aduh. Wedok kok suwek sithik. Disuwek sing akeh, Men. Ngaturken wilujeng dalu Desa para rawuh wonten ing dusun Bateh. Batek nggih. Kelurahan Bawang, Kecamatan Pakis, Kabupaten Magelang, Provinsi Jawa Tengah. Indonesia Raya. Nggih. Dalu menika kula sakadang saking paguyuban seni topeng ireng Citra Rimba ingkang mijil saking Krumpaan Kajoran, Kabupaten Magelang. Dalu menika marak suwan wonten ngarsa panjenengan sedaya nderek mangayu bagi wontenipun adicara wekdal dalu menika. Acarane apa Mas Rudi? Acarane ya sawalan. Sawalan nggih. Amboten supe kalau sakadang ngaturaken Sugeng Riyadi kawan 18 kawan dosa 6 Hijriah minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula samangke geguyonan gegojekan wonten ngarsa panjenengan kathah lepat kathah kirang saestu nyuwun lemutring sih samudra pangaksami. Terus Kemet. Nggih pun ngoten mawon Mak. Kula mboten saged nek sing ngomong banter-banter dawa-dawa. Menapa? Ah Mas Rudi nyamari iki. Bahaya iki. Mas Rud. Tak gajal jagongne kene Mas Rud. Oh iya pancen rasane beda Pras. Beda. Iya beda, nek kowe cek nang kono sulinge beda. Iya. Nggih. Rodan Mak. Hah? Dilanjut sih Mak, rodan Mak. Kok sik, apa ngedaki pras dhisik. Pras siap-siap Pras. Piye Pras? Rasane piye? Saiki ngedepi kene karo kono ngono. Heeh, milih sing ndi? Milih sing ndi? Sing tuwek apa sing nom? As, lho. Piye Pras rasane? Mas siji. Aja ngompol Pras. Sing siji napa? Pripun? Nyong, aja. Oh jare Pras untuk mamake jane kok harapane kok. Sapa? Oh ya Aldi. Aldi. Tukangnya kendang rapopo. Digoleki Aldo heeh. Di sosor Mak. Oh Mak. Heeh, lah iya heeh. Masalah Jan. Angel to Mak. Orang dibuntut tok Aldo tok. Nek dibuntut cekeli buntute. Iki nek sik rada gampang tukang ngan player kok. Player endi? Sik endi, Mama? Meleh. Sing kacamata napa sing ora? Sing rada gemoy sih. Sing rada gemoy ya niki. Masuk wae kok. Aja Mak ki wis tuwa Mak. Ora soalé kene kok rada bronjal ngono dadine iki rada doyong-doyong. Ya kandhani kok. Edan mriko bar napa ya Lek? Kok welas sikile witeng ngono. Iki Pras ya pinter. Napa? Alinoto sing nom-nom ning tengah ngono. Lah iya, mbuh Pras ya. Sik tak tilikane sik. Dicek saka siji. Masalah akeh lutung apa-apa masalah. Gede kok ireng. Kaya iki ndak rekon ngene iki ndak krasa. Aja. Alah paling kok ngetek-ngetek kuwi Mas. Wis semene. Sing penting ngalah. Pak, itu kaya Jin Sarimi. Yo, Pras. Lagune apa? Lagune napa niki? Ayo Prakanca. Ayo prakanca kawruana rukune Islam ya iku lima sakan loro rukun kesiji Iswa sira kelawan ngaji Kau ping pinggon
kaping pat poso ana ing bulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa ayo prokonco ngaweruana rukune Islam ya iku lima sahabat orang rukun bisa sirah kanane ambek didone ana di salat kabeh telune bayar zakat kabeh poso ana ing bulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa Apa pras? Sing dirasai apa? Kok joget nganti salah-salah ki? Ora salah. ora salahne beda arah Lah iya Jadi karo sapa ora kuwi. salah? Mbroh dina Jadi sapa? Rodok tim. Aman iki karo anake to iki? Aman, aman, Aman toh? aman. Aman. Wis Yo saiki diterangke. dambung oleh, Mak. Dambung tepan. Oh aku Omah wis pisahan. Sing kiwa hurung, Pras. ya kan gepeng pisan rumeng telu aku ngidam tukange player kok. pisan rumeng telu Piye? Ngidam tukange player. Lah sing pundi, Sing Mak? pundi? Sing gemoy. Oh, sing alah jan ya Allah. Kacamatanan. Heeh. Ya dipanggil loh, dipanggil. Heeh. Mas. Heeh, dialem, Dik. Mas. Aduh. Alah kok malah Nah, gregeli kuwi. aduh. apa ada sing gregeli Ini toh Mas. Sing seru, Mak, sing seru, Mak. Sing seru, Mak. Mas! Nah, heeh. Ora krungu. Sajake ora krungu kok. Ya. Eh. Wah, kae. Sik. Kepiye? Kanggo mengkurep susune ning sisi. Aja kok yang polah, Mak. Wong kempes kok. Angel. Aduh ya Allah. Apa Pras? Piye Apa? Pras kowe iki kok guya-guyu ae to? Piye to? Ora ya piye ngono lho. Piye? Heeh, Mak di ngono, Mak. Deng delu tak dung tak dung deng dung deng delu tak dung tak dung deng deng delu gendak gendeng dung deng delu dung tak deng deng der deng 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 tak deng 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 delu dung tak deng deng deng. Piye Pras? Ora mendelep to. Lah ngodo gila apa enggak lo kudu gila apa ngono. Mak masalah. Ampun ngono. Sik, soalnya iki nganu Lah, priye, Mak? Awak-awakne meh padha tukange player Lah ya gemoy to. Heeh. Heeh. Nek playere Mas Gemoy nek kuwi Didik Gemoy. Di. Jole, Mak. Ora iso Ayo. turu kok, Mak. Ora iso turu kok, Mak. Ayo. Mau jarim menjajal titik. Ayo. Aduh. Niki mawon, Mak. Anteng niki, Mak. Anteng. Gah wis alot ku. Wis salot. Yo, siapke Mbak yo. Yo, Parek di rodat. lagu. Lagu. Heeh. Nyanyi pura. Kok sulingnya ganti. Wah, si cendek. Ini ilang Gampang kae ning apa? gopo. Ilang ya? Hilang. Wih, Mas Upi, Mas Irul, Mbak Uut, Mas Rudi. pripun Kok isih kene yo kene gaweane ming kon ungkep-ungkep yo. Kok nyanyi. yo. Yo no ubi kok ngono wae ben-ben. kok wis sabar Sesuk apa isa. nanti to Selamat Bang Lestari, kakebanyakan Sedoyo bersama Citra Riba Indonesia. Asai Pak Dewi. Sang Dewi katon lam-lami hamba baru wangi
bang suci yang semisah jroning sepi sayangmu amat jangi saratri katyo kembang yati angan-angan kule lopotan miteri tanpa rumahku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan Halo. Piye bolo? Aman ya bolo? Lanjut. Aman. Aman, Ma. Ma. Aman, Ma. Pripun saged mboten empun niku? Ora mun. Saja muni ora. Cek. Mas, mbok yo sing pokoke sing ayem-ayem wae, Mas. Yo ayam-ayam yo sing panas yo yo ono es teh yo dilarisi, lanjut seger. Sing ayem Yo adem. Engko nek ra ayem aku melu nang kono kuwi kok. Ngendi? Kono mau. Napa? Jajal. Ayo ndusel-ndusel kono kuwi. Oh jebule Ah, masih dawet ndukur di. barang kok ya. Nah, kuwi lho es teh kuwi lho lek yo matuk. Seger. Ger. Yo es teh. Pras. Pras. Mripate Piye, Pras? pras. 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 Padu. Pras. Hei, Hawane kok. Pras, kuwi ana putri duyung iki lho, Ndi? terdampar kuwi. Kuwi. Niku Terdampar mermet. ngono kuwi. Dugong-dugong kuwi. Samu-samu. Kudu aku lho, Mbak, kae lho, Mbak. Gemoy. piye Met? Duyung gemoy. Kowe ya gemo titik. Mosok Mak. Aja Mak. Malah kok dilus-lus ya. Yo, siap kowe teh. Siap, Brak. Jare Sing siap. apik to. Apa Pras ki Pras? Lali. Wajib ngain. Wajib main. Yo. Wajib iman wadon lurung ilmu. Wajib iman wadon lurung ilmu. Diren itu rusak bodohmu. Ojo liren itu rusak bodohmu. wajib kain lanang wadon luru ilmu wajib kain lanang wadon luru ilmu ojo liret yang duru rusak bodohmu ojo liret yang duru rusak bodohmu Rapiku asale agawe warna
dhewe to nek ora fokus iki kok ngene iki. Kowe mabuk apa kowe? Fokusnya nang endi kowe? Kok iso-isoe nganti 3 lirang. Fokusnya nang gedang lho. Ora ngandel. Napa Dik napa? Lah kok jerat-jerat. Napa to? Pripun? Kowe golek anakmu apa, Met? Hah? Lah aku aja mak. Iya ke. Mak. Lho. Enek nganti sing ngompol bareng kok, Mak. Wedi saking wedine mamake kok. Wedi karo sapa? Karo jenengan niku. Oh, iki ora wedi ya. Wedi ora? Karo mamake wedi? Ora. Baleni Wedi ora? Wedi. Heeh. Wedi mbrakot jare. Nek wedi mah tak wedeni lho. Wedi apa ora? Wedi ora? Wedi apa ora? ora, ono kae ora. Nek ora ya tak parani. Lah iya Mak, dilus-lus Mak. Priye Bos? Sik. Iki kok beda dhewe to ning joget mau. Malah kaya kipas angin tinguk. Rapi iku malah Ora apa-apa wi cahanya. Luar biasa. Yo, piye Pras, sakapake? Apa ki Pras? Apa Pras? Apa? Lakune endi? Mas Pras. Apa? Mas Pras. Ya Allah. Pras kok mah dadi nganu. Lah, aja ngono to, aja. Lanjut ki Pras. Napa Pras? Apa? Ketularan apa? Hah? Ampun keras-keras Mak. Sik jare akos padha ono. Piye rodat ki apa mlaku? Pras, Mlaku apa rodat? mlaku apa rodat? Mlaku. Iya. Sapa? Njaluk sapa artis? Hah? Jalur artis e. Jalur artis e. Oke. Lah nggih. Mbak Ut. Mbak Uut nyanyi. Nika Mbak Ut. Ora apa-apa iki mlaku-mlaku padha lagune iki padha. Nek jenengan Mbak Iit. Ora apa-apa. Uut Iit. Milih lagu apa? Arek request ora Pras? Dereng kok ya. Apa Pras? Oh, sak Sasae bisa. Pokoke sing penting Mbak Apa? Uut. Bojo loro. Ya, yo. Pira? Loro. Wah, langsung iji nganti bundas kok. Loro-loroan. Aku siji wi rong entuk Hah? Iya yo gincuan. Kosek. Saat apa? Kok praske kok rasa baran toh? Ya disiapke Pak Prono. Wis po. Disiapke Rono maju ke Rono Marprono. Pras wis digunjengi lho, Mbak. Mikrofon ora mik. Ini Astagfirullahaladzim. mik. Mbak Ut, iku aja ora penak nggone penak nggone aku. Iya. Nggon aku cilik kok, Mak. Apa nih? Hah? Mike maksudnya. TKT nek TKT. Apa? Aja Marprono Prasrono profesional. Dijagani Mak Ndrawasi Pras ki kok. Telung dina mulih rono telung dina bali nang kene Sing sedina oleh rana sing sedina kanggo wong liya Abang biru lampu di situ Awak guru di mikir bojolo Bojo sing ana jaluk disayang Sing duwa juru kaki tiga lamun ora
Awak guru di mikir bojo loro bojo sing ana jaluk disayang sing tuwa jur wekan Sirah nyumet ora bisa turu Antum tresno mas uga antum waktu Pikir kuduwe Pikir bacane Dur saiki bingung atine telung dina mulai rono telung dina bali nang kene Kanggo sapa sing sadina kanggo wong liya Wis turuti bojo loro. Wis, ya Pras. Nek bojo loro ngono kuwi kabeh piye kowe? Ada kebahagiaannya. Nek kaya ngene iki? Oh, nek ora maksudnya kaya ngene iki lho iki. Ojo sampean. Ora, Mak. Mbak ngono kae. Mbak sini Mbak, wah disawer. Wah. Salim se. Wis jan kaya putri duyung tenan kuwi kok, Met. Oh, nggih. Mas sound system derek niki baterainya teras. Iki apa Pras terusane Pras? Ora njuk lali kabeh lho, ayo. Iya. Ayo apa? Ayo. Ya Irfani. Yo. Ya. Ya Irfani aruci kata wong iki muber kumilah ojo sira ngamengo miturut kawuhe pengiran ya Irfani ronce gambar wong iki muber kumilah ojo sira ngamengo miturut kawuhe pengiran monggo lagan kasakeco urip pirone ngalam donya kowe kuwi ora kena semoyo muber kumilah ojo sira miturut kawuhe pengiran ya Irfani Bub Mas kabeh bolo kabeh ya. Yo bolo kabeh. Piye Met? Jaluki THR po? Iya. THR lho. Wis apa neh? Pripun sedulur? Apa kae? Kita pemuda. kita pemuda Ya. Wis latihan wingi. Ya, Iya. oke. Pras marep-ngarep rene wae.
Safa iso ora ki Safa? Ayo minggir engko tak kebijik kan. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmu supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Yo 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 Islam Indonesia. Dengan sungguh kami mencari ilmu supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Piye Pras? Jos to, semangat to. Iya kok. Jari penuh semangat jarimu. Apa ki? Wedeh. Sopo sing nyimpen gedang? Gedang minting. Yo. Pras, andadi apa arek mlaku meneh? Mlaku. Yo. Cek Rahawan tadi ya Cahya. Met bolomu akeh banget to, Met. Yo. Di A ngono lho. A ngono lho. Yo, meneh. Ayo, bolomu akeh. Yo. Yo. Iki piye, iki piye, iki piye. Sendelok apa truk sing dipikir kok ora rumangsa. Warunge dibuka, ditata sento cangkire. Panas kebun, wetan rodene. Pateng remeng-remeng, manis-manis belayane. Santen lan apa tro, kesel ora bisa gowo. Jalari priang awakku.
kebul-kebul nyamplak tenan wedang rot kene ramang-ramang sandal yo potro bisa geser ora bisa gawa esomane bakule kawe biku liriane doado jalari priang awakku sing dipikir kok ora rumangsa warunge dibuka abya ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyambut tenan wedang rodene manis-manis belayane sendeng ngopotro kasir ora bisa bakule kawe bingung atiku liriane doyo jalari priang awakku iki piye sandal ngopotro sing dipikir kok ora rumangsa lah Bu Mega rene lagi. Iya. Wis mlebu. Wis adi Iya. dijatilke ora? Heeh dong, komet ben salto-salto ben oleh saweran akeh. Iya. Heeh. Nah, yo. Ayo Mus, tarik Mus. yuk tumandang anggap berang iler psikologo kita dari sarasa sok karena baak muntah sarwi lumampas kakak sang paketan kakak samulan berkujian lumangsa mangsa sulaya Beri tepuk tangan yo. Tepuk tangan buat Mas Komat. Yuk kasih sawerannya. Ayo Pak, saiki sampean Pak, yo. Iya. Oh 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 ah. Ho ah, ho ah. Ho ah. Lo. Lo. Yo. Sikron ayoga ngayai karya prakarya den projo kumraga sempun cantut tali wanda manunggal setya gambyat dinana sri swarani kumuro samyara pengarsa ngestu padha rawuh sanata sanjuru-juru ngayai karya
Nek dhewe lempe-lempe kowe Met, ora ono Andes. Kon salto-salto dhewe, nggih. Mak Endang kon salto kuwi. Iya. Kuwi ora salto kuwi.